Sang Maha Yakti Sawasya Sumedi Tumunging pasaban Tanggungan ningali Risang wijiling sasongko Sangking arganen arati Arnaning jasalon angandiko mangke tomor liyan doro nyekatembeng rawuh sak sampulipun prayogi lenggah kula keparing aturaken perbagi para krama mangke raja sak rayipun ndara ing katembeng rawuh waya tak tampa kanthi bungah rasaning pamikir Kaki Semar Badranaya atur pambagya marang tumekat kunumpa pangestune Kaki ora sambikala bakti kula kunjuk yen atur sungkem ora tak tampa jalaran apa meneh mung aku sedeng dewa kaya pisan dupandukatku marang ing kuat nampa sembahe Kaki Badranaya Semar mung tiba kosok bali ngastutiku tampang ana Kaki kula pun dinapa bagus jimat kula ngaturaken pangabekti kunjuk karo sungkem kula kunjuk Gus pangabekti kula kunjuk nggih Gus iya menawa gareng petuk sartane bagong wis tak tampa Selama kabeh pucuk bekti ngarepan aku layak astuti ku tampang apa iki kula tampi dalah sami-sami dek kula pundi mestaka sanggo jiban iki Gus kula tampi dalah sami-sami nggih Gus iya bagong lah niki ngaten kula mboten kok ateges tambuh dhateng jenengan babar pisan mboten panjenengan menika sampun saking pundi lan sinten sing ngambati wangun Kaki Semar Badranaya wale-wale apa aku iki bocah sangka kayangan Bindarata aku kewayasan Jangindra amadjane Ibu Bathari Wara Suprabo aku kaparingan kekasih Bambang Prabakusuma tumekaku ana karang kabulutan Kaki niatku sedya kampir ana karang kabulutan aku njaluk sabiyadumu aku larat kono negara Ngamarta mergo aku kepengin ngawaru Sudarma sejatine priya sapa kang ngukir jiwa rakatku Kakang Semar Semar Koten Prayana Semuleh kok balik Itiyone kandayane Risunya purnama sasi gilar-gilar Sumati tengah latan Mulatoi kegono milangono lintang Bumo Sakti Bumo Sakti
dhewe lha yen ngaten ampun ngantos kedaluwarsa Raja Tata-tata kula diraken Gus Reng Tata-tata ayo bendaramu diderekke nggih Pak monggo Gus kula diraken ani nderek kendhek mawi Gus tindak kula diraken ayo bagus Kandeng retok kandung bong sinambung neole lontong aku jaluk aku terus apa lontong aku anggur tembang kaya kowe tembang apa pis wow menjerengan-rengan mlaku ke tengah alas niku rek renang-renang iku awake seneng ijo Mama tinggal uang dulu ya bisa wae. Amane piye? Pamane aku. Kundang gandeng retokan ngomong sinambung ya kowe rek. Oleh batok lontong. Ada ya. Iya. Kundang gandeng retokan ngomong sinambung lontong. Ngawur ya. Kundang gandeng reto bandung oleh-oleh mah oleh-oleh rakyat kabeh iki kudu nganggo ngrungokke titilas ora nyur kesusu-susu nggih bakong iki ngono kuwi kundang gandeng reto bandung wong sinambung oleh-oleh bagusnya malah iso kancari tonak kol sekono ya lah musim lagi rusak sono Bambang Trobungso saking Pakuan Kabulutan pengangkah arsoan keraton Ngamartos yo ngawu aku Sudarmo marang ngono ya nopo cobaning Jawata pambokane kasring samirana
Kayang kang katyuping angin Subyasa alaning karyan samirana warku lawan riris kayu mati gen babar wite marpujungga ninangis raya Pucung kang mulya mengrangin pameting gondo Ulat ing angkasa tetela mendung kang angin danu sesarengan marang sumuya ing angin ora kowe pedhot ing bapia ing mendung bocah langsung lor saka Jumantara iku wananusan gawan bembung tanpa sirah anjrot ing padaratan murani kaget sanggane para pawan Ana pandhita kang karya ensit pindha kumbang caping tawang susu angin ngendi gone isine wong-wong lawan galih kangkung tapanya kontol malayang melu mabur mepet kosong kuluk nyalange posito andrahing tawang posito andrahing tawang Bangke tore winten kula badhe nyuwun jenengipun sinten Tapak wonten pajari wono lolo gareng kula iki ana pandhita yaksa mapak lakune wae dhewe nggih ngantos apa lho Gus Aku sampe kok iki tengalas iya bagus pun ngalah mawon yen kula takon karo aku pendhita yaksa aku bocah sangka kayangan Binyarata aranku Baban Prabakusuma sinten Prabakusuma wah Prabakusuma lha sing cendhek sapa nolak gareng ing dhuwur Petruk kantong bolong sing ana mburi bakang iki Yogong PA kok diwalik kong parang jelah ya
kowe panito sangka pertapan ngendi sapa kang dadi peparapmu. Kowe panito sangka pertapan Gunung Kapuk Slombo aranku Tegalan Gebung tanpa sirah. Den aku njaluk sih kuwalasamu. Abot ing abot aku ditangisi anak wadon supaya goleki kang slira. Mula manuta sliramu ndak boyong bali ana perapan Gunung Kapuk Slombo. Anak wadon kepengin supaya daud marang Bambang Prabakusuma. Kepiye nala gareng nggih ampun purun kaya ngomong bapakne kados-kados anake kaya ngapa wah anakku ayu apa bapakne trengana anake ya trengene ya ayo muda kuwi kok maneman terus sampean mangke nek dilalaleno amur bubuk maksud sampean ben mung tak wae dalanan perkara gelem manut tak boyo apa ora mapan kono kawan ora bodho ayu diani aku manut boyo menyang papan durumu janius entek budine Prabakusuma weh lantang perkara kecandak wong sorak bali yang papan dunungku ora sumingkir ana panito tantangan kurang becun jengkelan kuandalo ngaku satu lho Gus iya betul.
Wanodaya utama ngambaran sang kusuma sangku sumo ya tamau matu bronto gembrang-gembrangi lengan iku Bapak sampun tangwanggih kula ngajeng-ajeng kondur paduka sakmenika sampun ketingal kondur ning pertapan Gunung Samba. Sumpun kula konjuk Bapak. Bapak begitu kula konjuk penemban, begitu kula konjuk penemban. Wah, sakjane tak tinggal marang pikir gini yo. Anak wadon nalika semana durung gelem tata krama saiki genep tata kramane runtut basane. Mergo saka panggulawan kamu matur nuwun, Mbak. Nggih, kalah sami-sami, Dek. Ya, saiki ana ngendi? Monggo. Panjenengan Bapak Pramusuma iki ora narepana. Yen kula aturi manggi anak kula. Bagus kang rinengga busananira asem kang gendreng manis Matang Suparto bali kasanira Dengaran Dewi atas wati seliramun denayu inji kula menika penyanipun Raden Prabu Kesuma iya sasampunipun kula tamataken wiwit saking pepucuking rambut ngantos mugi tedramaane suku boten gesek kaya anggen kula nyimpen renat kala semanten Raden kepareng kula nek suta didapen panjenengan senajan kula menika boten rinengga garwa bebasanipun namung ngajak kok jundang mangsu nderek wonten saged sesakan kancing andika terus pundi ya wis tak tampa aja meneh kok aku bisa ladhar marang putramu paman Gembong tanpa sirah ngerti yen anakmu ayu aku tok lekas bakul wae teko. Wah. Nuwun Mbak. Wah, ayo wis kan. Kaya mare-mare iki. Oh, janes ora ngira-ngira bapak pisan. Gumbya mare-mare ngendi to mburi. Ayo wis bejane dhewe-dhewe kok mulai kuwi. Soto. Ayo kusel. Arak sembelang aku ki sembelang kok gak salu dadi koloni. Wes. Berapa kali Pak Iko niko? Paling iso sambel wis ditekke Pak Jemes Kidi. Ya ora gong. Jo sembelang. Pripun Gus iki diajeng atas wati musagur dadi karo aku Petruk. Oh ayo wong rupane ya sembodo kaya. Ning ra bisa tak sing wajib. Iya aku isih eling Petruk. Bapak marmane wis sawetara nggone kudu ana pertapan Gunung Kapusamba putrane wis lakon sedya ndak jauh. Nanging aku sedya netepi kewajiban ngawaosi dharma ana negara Ngamarta. Kula yen derek Kang Mas yen pancen kuwi nderek aja nganti banjur ngrandhati aku mau tak parangke manjing ana jeneng Sucaldiwa iki saken jawu. Petruk mbok menawa bot repote anakku mengko ana pura salah suwijining priagung Ndrawati supaya banjur matek dayaning pameling mengko aku bisa ambiantu kang dadi bot repote mantuku. Oh nggih, yen aku kula soaken dawuhipun Mbah.
ayo besok padha budal monggo kula dherekaken Bagong ayo mantap ya awit kula dherekaken Mbah kula nyuwun pamit Mbah yo sing hati-hati Bagong oh nggih Mbah kula nyuwun pamit yo sing hati-hati Petruk ayo mantap dina iki Petruk yajeng aja kae marang Kakang tak pakai mandi sudah dulu ini semakin jauh kan Mas pamit kok yo sing hati-hati yo
wis maranoso banging aruna katinetraning agorapo satening kukira renkani koseketer kene dungan nengko lemu sing dilepanto betok ing ngayamono ing pawetan sumanggurat pertanyaan wos gagat Koko Prabu dereng dangu padukuran woh wonten Praja Indrawasta sak sampunipun sak tata lenggah kula pangaturaken prembagi Ponorogo lan sugeng kula kunjuk Koko Prabu iwang sekolah kali ya iki kula kami bingah rasa mangan kula dene supaya prembagi baten ingkang lopo nanti pangestunya pamuji mulyani kados boten manggih tunggal apa prapanipun neraka kali ngunasi yen Selna sartane Arjuna aja nganti karendon gawe becik ngatur ana pambaguran kadang Surweda kang katemben lenggah kabeh kula kadang ora tak wiji-wiji ayi wah Kresna kakangku durung suwe luwuhmu Bodho Raharja ya napa pamujimu Sena karo Sandikala ora liwat basaku tampanono ya wis tak tampa kanthi bungah ora nek asliku tampanono ya tak pundi moga dadi jimat kula ngaturaken pangabekti Koko Prabu oh iya kae Arjuna sak tampa kula ngaturaken pangabekti Koko Prabu sungguh kula nunjuk Koko Prabu ya to dimas kembar banget panganan pun kakang ora astuti napa kakang nggih tampanono kula pundi minangka jejimat Koko Prabu dan karantung mungkin aja mau jejimat Koko Prabu kajang saking menika Koko Prabu ngantos sanggih kula ngantos siraken Koko Prabu pindho ngantos silepe watu iten kumambanging kalo gabis napa ngengan jalari randhak Koko Prabu jalaran negari ngamarta ingkang rikala swanten katuraken ing putra Gatotkaca ngwatosi Koko Prabu yayi iki mangken boten nama muka jalan panjenengan ingkang negari ing Ngamarta pinuju koncatan Dewan Buka lan Wasta lan Pukurun Betari Sri lan Sedaya mila amrih swasana punika tentrem boten wontenanipun sedaya para kadang monggo keparanga enggal kula kanthi ngeningken cipta sawetawis nyuwun dhateng Jawata mulih kasembadani sedya monggo kula dheweken Koko Prabu Sena Arjuna kabeh ayo padha ngesti padha dawuh timbal dalem Koko Prabu monggo Koko Prabu kula dhewe ayo jilid dengaran kula esti ngendhekamu monggo Koko Prabu kula dheweaken soalé Koko Prabu kula sengkuyung wos melana subangiwan haruna kadinetrane agorapu sajaning kukila ringkang kala saketar kekidungan engko lewu sing panca pepetok ing ayamono pepetok ing ayamono kacarita nakal semono dening antos sawetawis dalu anggen sami meningkat cipta nata Ndarawati kabiyantu dening ingkang rai nata Nalika Prabu Kuntadewa Dasem Twara Wadan saknyatane dening antos
nampa wewengane Jawata kangelinan tung pocapada mrika semana. Sing kandha wis kangunggel kawi kasarupiswanipun Bambang Prabakusuma ingkang kakanthi Kismar Badranaya Wrata kang tanpa harapan. Ora bakal samar sangka ing pandulu kaya Kakang Semar Badranaya. Nggih sinuwun. Padha kaniraharja Kakang pangestunipun lan pamujinipun sedaya para momongan kula ing Pandhawa wilujeng. Bocah bagus sing ndok ngarepake